Surgasur. Alah kono ya luwih dhuwit lho. Baik ketono di sawah. Nah, aku pengen mbeli. Halo Mbak Haji. Wong gedhe-gedhe apik. Nembe di kombi ping pindah iki, Mbak. Nembe pindah iki nggih. Yo jenenge Bapak Talas, Mbak. Kan dereng ngertos. Benten menelan ngertos nggih, Mbak. Berarti yang bagian metal kayak ini. Thank you.
operatornya piye besar. Ya gara-gara sing gelak ya. Pas karo Rudi karo Cah Kolokar tuh. Ayo blek terus ayo ye, get ke ye, lu supaya magrib ya. Hampir ditelan bumi. Sumpah. Gelap. Mas, arek, Pak arene, ya, Pak jurene.